jarane jarane tece jaranan jaranan jarane jarane tece wayo mas ho windono taateni ning pucuke tresno Ya Mbak ya. Ajine iki ku mau asline saya kurangan nduk. Anjan kuwi gagrak anyar kok. Gagrak anyar. Iya. Ya Allah. Ya. Apik to? Halo semuanya. Wih. Ya Allah, dulurku berendang tua luar biasa sekali. Ngene iki lho aku guweting lagi metu wis dipapak Pak Jupri. Pak Jupri baik hati to ya. Kandhane kok ya. Nduk. Ya, Mbak. Ngene iki lho nduk nggo laris, Nduk. Jeke kringete iki lho mbokmu iki ditutuli mono iki laris. Ya kandhane. Pak Wah iki urung Pak urung. Pak Wah urung lho. Lah iya, iku lho dipethotno nggo laris ngono. Baca, terima kasih. Sampun katuran kejaga kebencian iki ninggal katresnan ya, Mbak ya. Spesial kejaga kemarga masyarakat dusun Ngemplak Lor Dukuh Bancaran.
Iki pokok iki ning nggone Pak Wo dhewe sing gawe iki padha Pak Wo iki, Nduk. Iki ketoprak apa to Mbak Jane? Iki keluarga besar dari Ngesti Budaya. Pimpinane sinten Mbak Bojoku dhewe, Nduk. Sinten niku? Pimpinanipun Mas Heru, Mas Subur, ingkang kagula wonten kene Mbak Yayu, mijil saking dusun Joho, Kecamatan Saleh, Kabupaten Rembang, Jawi Tengah, Indonesia. Nggih niki gebyare ketoprak kula nggih Pak nggih. Mugi-mugi saged seduluran selawase ya Nduk ya. Nggih, Mbak. Mak Jumi, juga Bu Deti, halo. Mbak Wari, halo. Sedaya keluarga besar dari Berondong Tua. Nggih. Lintang Asmara. Angen iki lho, Nduk. Piye, Mbak? Angger main ning kene wis Mbah Kakung iki ora ninggal Lintang Asmara. Berkah barokah, Nduk. Aja lali nelake matur suwun kajengaken Bapak Lurah saha prangkatipun. Ugi sedaya para bapak panitia penyelenggara dalam rangka syukuran. Syukuran iki sedekah bumi ya? Pak Wo. Nah, bumi apa? Nggih. Ya nggih. Niki lho ya Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji, Pak Wong. Ya ditongakno to no. Nggih. Dongane piye Ndak Santi? Mugi-mugi sedaya warga masyarakat dusun Ngemplak Lor, Bancaran mugi-mugi dados keluarga ingkang adem ayem tentrem kabeh rakyate. Sehat sak masyarakate. Rezekine tansah lumintu. Berkah barokah anggene nimbali keluarga besar dari Ngesti Budaya ya, Nduk. Nah, iki rasa kesuwen, iki mau Pak Jupri ya jalukane bojomu tak silihe. Pak Wari ya Mbak, kecewa. Kecewa. Jek tari, Nduk. Pak Wo ditari. Ayo Wo, ayo. Pak Wo napa Pak Wo? Demek pipi sik. Iya. Ngono ku biar ngono kok rawet anom le Wo. Kurang templekane iki, Mbak. Lah ya sing ditempleki dak urung ngono ku. Nah, Pak RT. Pak RT. Juga. Pak RT niki. Pak RT dereng Pak RT. Alah, kemelok-melok Pak Wo. Iki weke Pak Wo coba dule. Mbak, aku sesuk nek mulai gak nggawa pipi lho. Lah iya. Juga siang punika didukung Dereng lho bersama. Pak RT lho. Iki Loh. sing nginceng ya lho, aja lali. Mas Lah kok pucet tapi ya, aja lali di like, komen dan subscribe. Juga salam-salam juga yang lagi nobar di rumah Mak Tia. Dari Bondol Tayu juga yang lagi nobar konco-konco dari Berondong Tua sing dereng saged hadir, juga dicolek Panjere juga. niki. Nggih, panjere niki. Nggih. Alah yo. Wis ra apa-apa, Nduk. Nah, Pak Wo urung metu, aku nek urung metu urung ngadeg. kok sik Nduk, iku pemanasan sik. Tua wae iku kudune pemanasan ya Bawari ya. Nah iya, nek urung pemanasan iku urung iku. Openingnya Ngesti Budaya Cak Bagas yo. Ngesti Budaya. Kok mek 2000 piye to, Pak? Maju dek sayangku. Musiknya kontrolnya ke Mas. Yang di kiwa, yang di tengen. Ayo. So, kanan kiri, ayo. Jika ada sedulur dari Jatirogo hadir, Mas Idris, Mas Jeki. Woi, iki bolo-bolo saking Jatirogo, Jawa Timur. Sur. He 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 ho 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 ho. Ayo dong, goyangannya osek dong. Ngesti Budaya. Terima kasih sayang, openingnya Ngesti Budaya sudah. Nah, salam rahayu buat keluarga besar dari Ngesti Budaya Rembang. Joho Saleh, pimpinan Mas Heru, Subur dan Mbak Yayu. Launching perdana pentas di Ngemplak Lor. Jeduko Bancaran, terima kasih. Saking Bapak Jumadi
Berendang tua tayu requestnya pupusin nelongso. Engko ki sing nyanyi ki Dek Rina. Nah, wis dihoking, Dek. Tak kasih iki spesialnya kojak kagem Mak Kutimo iki apa ya, Mak ya? Requestnya apa, Mak ya? Iki kojak kagem Pak kita yang di rumah iki. Nyapa to, Dek? Iku mono bagiane maem aja mbok ulek-ulek iku. Wis. Mbok kuwalek aku sing diulek-ulek. Sik nduk istirahat, Dok. Ndak dene sik, Ndak. Nah. Belum cah. Ya, rak. Alhamdulillah wa syukurillah. Niki dilangsung napa pripun napa ngentosi pujian? Langsung mawon. Mboten napa-napa nggih? Nggih. Ndak, iki ada pesanan sayangku dari Mbak Eni Madu. Bose. Sing mari imam iki pokoke panggenane ning kene iki tuan rumah ya, Nduk ya. Minta iki para panitia ya, ayang-ayang yuk monggo. Dados cus OTW sat-sat muga iki pambutane kuwatah ya, Nduk ya. Ya, monggo dados. Goyangno. Zo. Mbak ini
Sengiting liat hanyawan aku kowe labuh katresnan senadyan donya takon mubeng ya mubeng dok cahayu mubeng ayo puter sayang puter ayo puter puter sayang iku lho mbak ini lho Nadyan donya
Mbak Trimo. Dalam lintang asmara. Nggih. Terus niki napa? Rana dan Duka. Hah? GM, Generasi Pemuda Banjaran. Terima kasih para pemuda-pemudanya Banjaran ya. Rana dan Duka. Nah. Oh Rana Duka. Iya, tak kayak idane kok ora trimo. Iya tak bojomu ya. Ya. Iki pemuda-pemudane kene ya. Oke, terima kasih luar biasa. Nah, ini kalau akan kembali satu permintaan, satu pamdutan ada lintang asmara nggih. Kanjeng Ageng Pak RT. Pak RT tahu lagi. Pak Basir, lah iya mau cari Pak RT. Juga ada kecewa Mbak Wari. Kowe iki ora dikai kowe iki ra metu ya, Mak ya. Nah, ya monggo ada lintang asmara kalau akan tak goyang kembali ya. Iki ada artisnya Ngesti Budaya. Yuk Dek Wanda muncul ini Dek. Lintang asmara sayangku. Nah engkau kalau jengakan ada kecewa. Juga ada Pupus Sendolongso Pak Jumadi. Juga ada bojomu tak silie Pak Jupri bakul buah. Bakdo niki nggih bojo loro Mbak Kong. Lah iya ngono ku tulas pindho lho. Untune tulas pipine kendhok kaya mikir bojo loro. Ora. Ya cus sat iki mergo iki wis dalu ya. Ayo Dek. Vokale lanang Dek. Goyang. Iya, aku lali ya Pak. Setiaku bisa anduweni marang Satya Sulasi. Rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi upayane datang balen jani janji sapa yang mengerti
Terima kasih loh. Lah ngene iki lho, tuwa-tuwa masyaallah nek nyawer model anyar saiki nduk, nduk. Duwike ora trimo ning ngisor, saiki nek nyempetno ning dhuwur. Walah kowe nek rondo, nek ape nyawer ngene iki lho, nduk. Wih, gayane, wih, gaya anyar, nduk. Waduh. Wah. Ya iki anyar, perlu ditiru nduk ngono ku. Mbak. Lah iya, iki juga permintaan Mbak Topo iki sumi-sumi ya Mbak ya. Kecewa juga. Juga ada pupusan langsung Pak Jumati Mbak Joy aja juga. Bojo loro. Iki tak ngaturi permintaan Bapak Jupri sik nduk. Bos buah saking Bondo. Juga Mondeliko hadir. Terima kasih sampun. Rampok nggih, terima kasih ya. Pak Jupri bojomu tak silie ya Pak ya. Nah, yuk monggo. Bos buah terima kasih semoga sukses selalu, usahane lancar nggih. Juga iki makku Jumi juga, muga-muga lancar usahane. Amin. Anggen sadean buah muga-muga berlimpah nggih Pak Wi. Lah iya kok randang petot iki biasane piye desa bening ayo lho ayo. Ngenteni, iya biasanya ngenteni Dek Rina lah iya. Ya mangga Pak Jupri, bojomu tak silie rene to Mak. Biasane piye? Ayo Rin, ayo Rin. Yo. Kuya. Ngesti budaya. Pak Jupri. Matia juga jangan lupa yang lagi nobar di rumah keluarga besar dari Bodol. Jo, goyang dek.
bojomu sesok tak silie. Duwe nang urung tak pokoke urung tak bari. Ayo Mbak. Yen penak aja mbok balekni. Tak jajal tak rasane seminggu wae. Lah perotan ndi? Wis entek. Ah, masa sangono mah 2000 lho, Pak. Oh. Lah ya dhuwit sing iki lho kok dititokno kok dhuwit sing alit-alit. Sing barep ndi kok ora metu iki? Hah, sing kan lha iya. Iki tembangnya kok Mbak Jupri sampun ngaturan nggih. Saking bondol keluarga besar dari sana sampun rawuh. Nah, iki ngalajengaken kecewa. Mbah Wari. Yo, temen mangkok kene kok seneng ngono lho. Ngolang aleh kayak lintang, Mbak. Lah iya, ngrasa ngumun aku. Rina, tombol kangen. Juga pupusin langsung Pak Jumati ya Rina. Ya Rina dok, bookingnya dok 2 kali dok sayang. Lah, spesial iki kok jaga ke Mak Wi, Mak Jumi. Lah, iki wis persiapan. Mak Ti, Bu Deti juga persiapan. Ayo lho. Lah iki lho bos sing njaluk kecewa iki kok yo santai nang Ketake lemes kok, Mbak. Ayo coy, monggo dados. Saking Mandalika niki permintaan apa niki Bapak? Bojo loro nggih, siap Pak Bakung, sabar Bakung. Ngesti budaya. Sung. Rene dong, bisa. Ayo, Maui, Bu Jumi. Ayo, mau. Lah iya, ngene iki ora lihat dipelot duwe mano. Yo. Persiapan, Mbak. Ayo, Mbak Rukani ya, ayo Mas Rukani yo. Sur.
Kasih. Mas. Iya. Tarik Mas. Sabar, Tarik Mbak. Mas. Tarik Mas. Tarik Mas. Terus Mas. Hantar Mas. Iya nah. Makin. Alhamdulillah. Terima kasih. Ah, satu permintaan kejagakan Mbak Wari. Terima kasih kejagakan Bu Cumi Pak Awi. Terima kasih saya. Oh, ayo. Dalam Madiun Ngawi. Siap ngestakan dawuh. Kalajengaken ini dari pemuda AGM. Pemuda dari Banjaran. Permintaannya salamu sendiri terus makin kalajengaken ada bojomu tak silie bakung. Juga dari Mondoliko juga. Terima kasih. Tukar dek, tukar. Bakung. Nah, ini mesti apa tinggal nyamper ya yuk. Ayo, saya. Dek Pipit, luncur dek. Salamu sendiri spesial buat pemuda Banjaran ya. Pak Inggi. Ini Pak Inggi. Iya, Pak Inggi dah ngono Pak. Pak Inggi, sugeng siang. Dalam. Ya monggo dados. Ngesti budaya mainkan. Halo Bapak. Nggih, duet napa mboten? Monggo. Nggih. Ayo Pipit. Dari pemuda Karang Taruna Banjaran. Ayo lo ya. Salamu sendiri ya. Pemuda Banjaran.
Sumi siap to, Mbah. Nganti akuane pentek ngantean. Iki tak diseno Mbak Topo. Hari iki terus pupuse nelongso nggih Pak Jumit iki ya. Heeh, terus bojo loro nggih. Nah, Mbak Topo persiapan mriki. Lah iki sumi-sumi dipersiapkan nggih. Nah. Sumi-sumi ini spesial ngajak Mbak Topo. Mungkin kalau jangan pupuse nelongso bojo loro terus sinareng. Heeh. Nah, iki tembangnya wis diaturi pemuda Banjaran ya. Nah, iki tak oke karo anak wedok ya. Ya wis pokoke sembarang dingah iki ya. Ya, lah iya cuy kok pasraman ya, Mbak. Ya, Mas Bagas ya Ucu Sotewe. Bersama Satya Pano Batopo. Sumi. Mbak Topo, brodong tua saking Melayu. Ayo ngene kok dirokan keloro-loro iki. Kok karo sumi wae kok ngene. Santi pancen ayu. Ripon, Mbak. Yen kowe guyu nyenengke atiku. Ah, mosok. Ambene sikat jane. Yen tak sawake Ripon. tambah ayu. Alah iya ta. Aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Dereng tesih prawan. Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dadaku. Sumi pancen ayu kembane asli wono kuwi. Sumi pancen ayu Supamati aku tresno sliramu. Sumi pancen ayu
ngandeno Mbah, kesuwen. Nah, nggih. Saya Mbah iki lho Mbah mikir Mbah. Lah iya, modele lho ngene iki lho. Mengong kadane. Terus Mbah Toto. Terus. Entekno Mbah. Ayo Mbah. Entekno. Ayo Mbah. Ayo Mbah. Ayo Mbah. Ayo Mbah. Ayo Mbah. Bakso. Ayo Mbah. Pak Eko. Iya. Pak Eko juga. Mendem wedokan boe. Ya monggo dipersiapkan mendem wedokan iki. Iki kok jaga ke bapak. Bah, bisa Mbah. Boleh Mbah. Loh Bah. Bisa Mbah. Teteh, halo Teteh. Dok. Ayo Mbah. Gene wong ayu ben mbawet, bakso ben awet. Awet ngono. Ya. Ya, tak kasih. Mbokne Aku duwe anak semene, Mbak. aku jaluk dikawitke Karo sapa karo sapa ya Karo sapa to, Le? sing penting ana nyawane Ana nyawane, Mbak. Ayo bakso. Wah, bakso sebelah suaranya sejios ono. simbok wetengku luwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan opo takokno aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra bisa turu mergo aku pengen ketemu Ora gampang jodoh kudu bisa
simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra bisa turu mergo aku pengen ketemu Ora gampang jodohan kudu bisa golek sandapan ngono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Gosek candi kowe candi Napa Mbak So? kowe candi tanggo Cak Marga Mulya Wih, modelnya bakso. Ngono walah bakso luar biasa loh, Nduk. Najana tetap mugi-mugi sehat-sehat ya bakso. Lah, Pak Topo dipaturi Mimi. Sampeyan katuran mugi-mugi rejereng menggalipun bakso nggih. Hah? Keramat. Sik nggih, niki katuran kejak kagem ada Mbak iki Mbak Kakung, bojo loro. Juga Pak Jumadi, pupuse nelongso, keramat juga. Terus sing pemudane Sinareng. Oke, sip. Nah, bojo loro rumiyin kejak kagem Bakung pun gawe pemudi. Halo, Bakung, saking Mondoliko. Oh, iki lah iso. Dah, niki dipersingkat ya Kang Mas ya. Sepenting sidik diaturi sak cerit ya. Ya, kajang-kajang Bakung bojo loro. Karena jangan mungkin ada pupus yang nelongso. Terus ada keramat juga ada Sinareng. Bojo loro Bakung. Hoka. Kita lanjutkan kembali Novi. Ayo.
niki kalajengaken kembali ini ada Pupusin Nelongso batu niku keramat terus nembe sinareng ya. Tiga tembang lagu nggih. Nah, iya isih siji tombo kangen. Nah, Mas Bagas niki minta tolong ya. Mergo iki wektune wis sore. Separuh-separuh gak apa-apa ya, seperti diaturi nggih. Nah, yuk monggo Pupusin Nelongso bareng bersama Rina iki sesuai dengan permintaan Pak Jumadi Pak Joy aja. Makin kalajengaken keramat, terus ada sinareng, terus ada tombo kangen ya. Sesuai dengan atensi yang baru masuk ya monggo. Iki mempersingkat waktu ya Kang Mas dados. Iki yang mau ayo duet. Pak Eko. Woi, halo Pak Eko. Woi, aduh. Masa iya, Mbak? Saya eleng jebule. Selamat sore, selamat pagi. Pak Eko. Selamat sore. Kenai ngopo sipatanmu saiki wis beda. Kowe ninggalke Aja banter-banter dok kemetu. wong
tembang lagu. Iki ada Keramat terus Sinareng. Lah ya Mbak Trimo piye to? Ya aku nek. Oke. Halo? Nggih. Nah, iki dapat informasi saya. Piye, Mbak? Segenap keluarga besar dari Ngesti Budoyo, Nggih. nderekaken bela sungkawa konjakaken keluarga besar dari Brondong Tua. Iki aja lali nelake matur suwun konjakaken Mbah Po ya, Nduk ya. Nggih. Wih ngene iki ndek nanane lan Ndek Uni, Nduk. Piye, Mbak? Aku diarep-arep kepengen duet karo aku Nyidam Sari, Nduk, Bapak. Ning alhamdulillah mugi-mugi husnul khotimah. Amin. Amal ibadahipun dipun tampi kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi-mugi jembar kubure padang dalane. Amin. Bapak mugi-mugi diparingi panggenan ingkang sae. Nggih, Amin Mbak. Allahumma. Amin. Al-Fatihah. Amin. Amin. Nah, aku dikasih kabar sama Teteh iku lho, aku nangis drodos, Nduk. Pesane ngene iki kelangenane Nyidam Sari, nyanyine duet karo aku. Nah, ngene iki ya mati, ngene iki ya seneng lho, Nduk. Nggih, Mbak. Ndereke, nggih Bu nggih. Nggih, niki dua tembang terakhir Keramat karo Sinareng kojak kagem pemuda Banjaran ya. Keramat kojak kagem Mbak Trimo. Ya, mangga mungkin ngelajakan Sinareng sing terakhir ya. Dipersiapkan pemuda dari Banjaran. Halo. Mbak Lurah. Iya, siap ya. Keramat. Terus. Yo. Yo.
aturan. Niki tembang terakhir karo ngeranti momongane mangke dalu kalajengaken malih gandeng iki wedalipun sampun sonten nggih. Sampun nggih. Nggih. Nah niki terakhir diaturi sinareng. Sinarengan. Nah, spesial buat pemuda Banjaran yuk monggo ke sini Mas. Yuk Delita Dharma Ayu. Yuk tim. Spesial buat terima kasih Bude. Terima kasih banget. Oh, kon mriki malih nggih. Den tenan duwe omah sing ra bersih. Kebak katresnan, kebak kasih lan sayang. Oke, aman. Siap aman. Mangke kula aturi nggih. WA-ne kula Pak Jupri nggih. Kersane saged sharing-sharing nggih. Ngobrol ra ono Mirip banget. Mirip banget. Wajah. sembur sing ngancani. Ayo Teh. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan. Yo. Lagu teko tuwa bebarengan. Matur suwun Sramai wis iso saling kuat-kuatke. Godho wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Wah, atang batune Bos dibeli. Lah ya, yo wis nyawer ae rasa mau dindi. Lah ya iki lho Dok, pendatang Dok. Kene Dok. saya dewasa ngenteni badai Ayo Wong. Tarik Wong. nanging sinar
atas bunga-bunga sosialnya, semoga lancar selalu usahanya. Mungkin lancar selalu nggih Mak Jumi. Juga Pak Wi, terima kasih usahanya lancar nggih. Juga Pak Jupri terima kasih. Semoga usaha buahnya semakin sukses. Lancar selalu tambah gede usahanya nggih.